Alhamdulillah. Nyonya soleh rumah api, di rumah sih. Ini kan nyonya ya wis tenang, hati ini ya ayem. Ya untungi lagi kan kalau ada nyonya janda bolong-bolong bisa mini-mini. Untungi mau tak sirami mas urung, tak sirami. Nyonya udah nanti. Cipir lor, campur koro, masih dipikir, marah yang berkoro. Nanti mau yura pamit, ini kalau bingung tak kok tonton kafe tutup ya, mana kau yang berjaya, tu sak tinggal sih lah. Pada Pampers Rati, and you mau beli Pampers? Ada Pampers ukuran XXL. Berapa satu? 5.000. Waduh mahal banget. Sekarang ini nggak ada yang murah, Bu. Udah pada mahal semua. Ya nggak jadi udah tuh ibu ini. Kemahalan. Cuma nggak kasihan sama Ai. Oh nggak jadi udah kemahalan. Sahabat, teman, saudara, ayah, ini, hotel pun. Hello, my friend. Oh, you di Thailand sekarang nih. Wow, sucat laibok. Ngamlai faibok. Yakok, yakik, econg. Oh, hai. Iya. I paham dia punya bahasa nih. I paham. Iya. I nyusul you ke sana nanti nih. I dengan my friend di sini. Oke. Okay? Bye. Ayo, madam. Ih, Noni, you missing sekali nih. You pissing, you punya mulut banyak cakap nih. Nanti kamu tak kasih pulang ke Jepun, ke rumah orang tua you. You tahu, you nak ngepebaskan. Ini baju mahal ini Noni. Oh, coba keret. Nanti ini suat. Baju suat. Noni kamu candel sekali ya. Oh, Noni memang ini lah. Jangan ketawa you ya. Ayo kita pergi pasar, kita cari ikan berbulu domba, you tahu tak? Tapi tak ada gojek, kita naik apa, Noni? Beca. Ayo naik you aja lah, ayo gendong you ya, salah, you gendong ayo. Nah, sudah, ayo kita gendong. Yuk pergi cepat, Noni. Pergi sana. Cepat, Noni. Cepat, Noni. Noni, you stupid. Tak bisa gendong ayo. Dasar, you kurus. Kurang makan, nih. You makan banyak, tapi you kurus terus. Dasar, cepat ayo, nih. Pergi sana, nih. Lho Pak, iki piye to iki kok gandane wis kabeh. Aja telat-telat to Pak, ya Allah. Iyo gas yo kosong separo padahal yo wis kok isih iki to mau. Cek piye pesanan iki? Yo wis, cek apa pe bonjo lho. Tuku lemo, tuku sabun, enek-enek gitu. Anu, apa jenenge tambah-tambah. Ngono lho. Yo. Mbok tak ngeteri sore-sore ana aja bengi-bengi kok dikira tamu ngono kuwi iki kontine iki rutik lho Pak Ben. Yo wis, tak ni swalayan sik. Oke. Ya.
es krim blonjo ae. Apa ya? Lengo, beras, gula, tepung. Selawan panas, makuan. Karo golek tambahannya. Lumayan untuk kontrakan gede ini. Bu, ingat-ingat geleng-geleng ya. Bayang-bayang tanggale. Ojo molor-molor, ojo mundur-mundur. Sing akeh sing susah. Saiki nek ndi kancane. Hei. Napa tanggal koyo luwak. Hati gue ini lo ngaruh-ngaruh kenal ya? Nggak pernah gue cito, meneng sih Rene, aku ki arep ning swalayan. Swalayan sapa? Swalayan biasmu yuk, swalayan kupengmu kupengmu nih gila kupeng siapa ini ngomong gulu? Rek wajahmu ini wajah siang bro gulumu lho apa? Malam Bangun ada gulu, gulu mah belum. Tutupin lo, ya mesti lo. Bet, tumben ya sepatu. Ya, no ben nggak ditangkap Pak Polisi. Nanya apa ditangkap? Ya, kan ini kan viral Tommy. Terus? Dan Pak Peda motor itu gak sandal jepit. Gak apa? Yang gak helm toh, yang gak sandal jepit gitu. Dan sih kalau bukan helman, kan jora. Wo, ngono gak sandal jepit. Ya, no ben nggak ketilang. Dengarin kok macam gue. Kenal aku Tommy. Ada babung ya? Babung ya, ngodol. Orang belanja. Belanja kau yang mana? Ben menawan untuk duit-duit kamu teko. Apa ben di nganu cantoli uang? Cantoli uang masane kene etek. Cantoli sembarangan lambi mungkin. Yo gurame. Ayo walau. Kamu pada tak bawal. Ayo kene celat-celatan ngalir ini. Gladang panas. Gladang aku kayak wedhus Tommy. Yo. Waktu asak nih tidak aku sayu ayu. Wih, kau yang nengke ayu. Macau, nggak macau. Ngaco, Tommy sabangan aku. Bagi oleh ayu. Eh, bojo sih kamu kan? Yo, kan sapi yo nak. Yo, penyakit. Sumpah nih sapi murah. Timbang dibeleh ngene bojo. Lah wis timbangen ngomong aku bojone dhewe wis di bojone ngene. Ngene yo. Ngene lho lur. Iki lho indek dhisik. Terus ngomong sing delok kuwi kon subscribe dhisik. Oh ngono ta. Enjono. Oke bosku. Sing delok aja lali di subscribe. Like karo apa mi? Share terus komen. Ben iso nglanjutne terus nek ndelok. Oke, wes. Bali aku ra wes. Ya. Piye to mi? Aku ki sibuk lho iki jaman iki. Ora kowe mari panjo yo ngondol. Gus, ambune koyo timur kowe didol ngerujakan ku lho. Ben aku yo lambemu dhewe lho mi wes mi anggen nek kok nggae kowe. Ya wes. Waduh, iki jan. Nah, sampean pesenane apa iki lemahune nang kene lho. Menune opo? Menu iki wedhus apa sapi? Rasane sapi pesen beli anu piye to, Nen? Iki sapine rasa roti rasa sapi. Iki lho. Sampeyan share iki lho rasa apa? Kan mau didudang-dudang lho. Aku ki sing nak nyen iki sing ora nyah mbayar. Orang bayar ki ora enak. Iki kok iki opo? Iki sapi. Roninya beli. Iki mak kenil anu. Iya to, Del. Ngomong ini kalau nangis nama dina ngembalanya nama nyamuk ngelah jodohin duwe ini iki lo menu nih masa aku ini mau nangis nolak mau nyonggulin nyanyi nyilin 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 lama lagi ngomong mak dina wajak no wajak no nana sapi nana karo sapi nana ngalo nyami merumber ini mau merumber ini ngomong ini mumpet aku mbak Gina pijen mulus aku dua pantun apa? Iwak sapi rasa jaran enak
tuku roti wis bakaran. Wis, ngendian iki. Lho, rotine sik digodhog kuwi. Wah, iki kok garene aku gadi tibake wis gak prawan ngono. Eh, yo ngono ya. Ngono ya. Wong kae, ditagi wangel panganane enak-enak, kurang ajar mak. Jalan polai. Sok-sokan yo milih-milih sing rasa apa, temono wi kok tak tagih nyemayani neh. Tak betet yo wong kuwi. Eh, Sidina, Bram. Eh. Nene yo. Nene yo sik to penting iki kamu ora. Rene lo tak sangoni. Ndak rene. Karo tanggung lek go. Ya ana inyo no. Tanggune kuwi kudu angsuran piye? Ana lho aku ngene iki mandene nini aku ki lo mengen noni lo. Semoyo nek. Tak ndek duwe ya wis goreng-goreng telo apa godhog telo rasa panganan kok. Aku mendino mangan telo iki yo no ndok maneh. Mune telo iki mendino mangan aku ki mengen mangan noni lo. Aku yo no noni. Noni mangan, nani manung. Padoh men. Nang enak ngene iki wi. Panganananku telo tak rewangi mangan telo lha kok kono sing diutang malah roti lo. Beh. Anyake lane mung ngenen terus nek iki. Pangan-mangan nekno. Sapine. Jaman ra diutang, kali pas aku ra nggih duwe. Saiki ayo. Ayai anduran ngening kok. Tambah pikir keri. Anu ngene-ngene manut iki. Semoyo nek. Kowe iki lek kadu ngomong siki-iki iki ya iki, aku ki duwe ya mubeng. Ngomongi ngini, mana omnya mau ngomongi? Iya, tapi ini lo piye maksudnya? Ngomongnya sih nyamuk anggungnya ngandinan ini nyanyi pengen Roni Roni aku pengen nanti terus? Masalah utang itu kayak ini terus? Ya udah ngomongnya ini nyemayani ngomong-ngomong mau semayani kayak tahun 2019 lah aku ke iya nah, nanti dia ingin nanti itu lagi buram gue rapi ngerasa jaran aku ini pengen makan Roni mau nyoba gak makan itu itu kan gue lagi ngomong gue anak itu mau ngomong gini ngomong ngomong apa namanya duit ke gambar apa ngomong yang mani gue malah galak ya itu lagi kalau dia ngangin gue ngomong nyanyi ngomong rongewu rongewu kapan iki mau bayar? Alang kok lek duwe kok nak ngeki. Tenan? Tenan. Besok. Oke. Tas. Nang. Alah gak lali. Ya. Ya. Tas. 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 Pinter. Oh, ah, nah nggih ana mangga ngeng lek duwe nang duwe rong duwe ya e. Rasa sekurati ya. Kacau sampean pilihan ora. Nang ngene noni nang mbok nem. Nang mau sing gak pilih kok sing ora enak. Hai Noni, Noni panas begini Noni, tak boleh harap lah, ayo telepon Grab aja. Udah sar lo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Halo, Grab ah? Ya, you tak boleh cakap bahasa Thailand. Ayo boleh, ayo bisa nih. You lah dengar. You, hai, su cat lai bok. Wah, ngam lai su cat lok. Ah, iya kok. Ya ke, ecok. Ah, macam tu lah, Thailand, bahasa Thailand nih. Oh ya, cepat nih, cepat sini. Oke, okay. Ayo tunggu nih. Ah, cepat. Oke. Okay. Di mana lantong ini? Ada. Ada nyai londo.
macam rembulan jatuh. Bintang di atas. Bintang ceblok. Loro. Hai. Mau begini enggak ini? Ini jualan pampers. Tak payahlah ngompol ai. Orang kalau malam aja kencing-kencing gitu. Ini nih, beliin pampers nih. Apa payah dia kasih pampers? Ya, bukan ngompol tuh, biar gak kelihatan itunya tuh dibungkus. Ya, yuk. Ya, dibungkus sama iki. Macem burung, yeah. Macem kempes. Ini kan gak kelihatan nanti kalau gak pakai ini. Ini macem, macem laki-laki kah macem perempuan, Noni? Ketahu tuh, apa ya wong jenenge ngono iki? Iki dari mana? Aku. Iya. Aku. Ya. Oh, ada apa maksud? Bahasa Jawa. Iso, bahasa Jawa. Bahasa Lando, Jawa. Jawa ya iso. Yuk punya nama siapa? Aku. Yes. Supre. Hai. Londo jenenge Supre. Pengen rumahku. Di rumah mana? Galor. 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 Galor itu dekat mana? Ingin telu. Enak aku kan dari sana. Ringin telu dekat. Dari Galor. Londo Deso. Londo Deso. Luwes lah, enggak usah suwi-suwi tuku pampers iki. Ai tak nala pampers, ai udah pakai sepet. You know sepet. Aku ora ngerti aku. Saya pakai sabut kelapa. Apa ne sabut kelapa? Ngerti ora? Sabut kelapa apa? Ben telok. Ben telok. Yuk boleh cakap Ben Noni. Ini cakap sekali, cakap pintar eh. Yuk, yuk klasen, yuk klasen. Jadi beli enggak yuk? Tak nalah mahal pasti ini. Aku ingin kesel-kesel tawa ket mau enggak tuku-tuku. Harus panas. Hai tanah. Tidak higienis. Bukan level saya. Omong apa tidak higienis. Iki itu kata pampers iki lho. Dia tak punya uang, yang punya uang ai. Biar sudah. Enggak ketok ku ini lho, ditutup tutupi ai. Sudahlah, ai mau tunggu kata. Sudah sana pergi sana pergi. Aku tak balik ora sida tuku omong ai ketok. Iya sudah. Ieu memang Londo nyai Londo kampungan.